gender. Mergo sing gender ya ono ya ini urung tau duwe pacar terus tak ngono kuwi. Bot-bote karo kanca ben plek. Ngono. Ben plek. Aku nek karo kanca piye to? Nek kuping ra ketok. Anggane kok. Dadi nek nintek iki ayo napa nek pas bujon ceket ya ngono to. Iya. Niki jumenenge kewan. Monggo. Oke bolo. Iya. Kene wong ayu tak tulis jumeneng tuk tuk. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Kan mari pun kakak wong ayu. Moro kan dimaju. Sing ngono to. Oh kepidak. Mau ngomong. Iki wayane kok dibuka iki. Pilu sing daluno. Wong ayu. Lalu Mas Gareng. Umpama kowe gelem tak pek bojo. Kenapa ya? Iya, kabeh iki acane saka upama terus tenanan kok. Piye Mas? Kowe tak suwanduk lho, Gan. Aja ngompor-ngompor. Ora Mas, ora tenan, ora tenan. Ora tenan. Ngene iki gone ndur panggung, tenang kan. Alah yo yo. Kowe manut tomo, aku gak tak dono kene. Dan ayu, Kalau Mas Gareng. upama kowe gelem tak pek bojo, besok kowe bakal tak bangun ki omah ngethek ngombe. Kuwi apa Mas? Ngetek ngombe kuwi apa Mas? Gak paham kowe. Gak paham. Kethek kuwi kerah, ngombe kuwi mimik entuk dene tak bangun ki omah keramik. Jauh nek iki. Jadi umpama aku dadi garwamu, aku mbok bangunke omah ketek ngombe. Oh iya. Keramik. Keramik. Nek aku karo bojomu pancen ganteng bojomu, nek nak lucu aku. Iki ning omah iki guyu ae. Nek untuk bojo iki ning omah sepaneng mergo wong ganteng kanca-kanca kliwat klire ae. Nek aku kan aman nduk ora nek sing klirik ya lho. Ya kuwi tenan kok Mas. Tenang to Andani kok. Mas Kadang, entuk ngono sepisan aja karo tangga ping pindho aja mi kanca ya. Nek iso golek wong luar negeri ya. Waduh ae iki ya kantuk. Ayam kepepet. Lho ngono kok gagah-gagah wong lanang kowe.